warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng pangrasanipun para sepuh kang sampun kalebeten lan para mulyaken. Konco-konco majelis sholawat kanthi sunan ampel sedaya ingkang mulyaken. Yati Satriyati Sunendo ngerti naming Yati Bapak Slamet Riyadi sak keluarga ingkang kawula. Monggo langkung rumiyin sareng syukur nasanipun Allah paringipun nikmat kita sedaya wonten ing dalu menika semalam Kamis legi sareng-sareng ngagempal netepi menapa ingkang dados aturulem saking Bapak Slamet Supriyadi beliau minangka hajatipun kaping kalih shalawat salam satur marsanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur para rawuh sedherekipun kula matur pindah minangkani sebuah hajat panjenengan Bapak Slamet Supriyadi Slamet Riyadi ingkang panjenenganipun ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun kawula para kanca-kanca sedaya sing tergabung dalam majelis sholawat lan sunan apel sedaya kangge panjenengan sedaya mboten namung saking keluarga ngaturaken panuwun ingkang pangku kami mugi-mugi sedaya dados amal ibadah ingkang pinanganten Allah taala. Amin. Salajengipun menika Bapak Slamet ngaturi panjenengan sedaya sing dalam bentuk majelis sholawat niki kasuwun mangke mau sholawat kanthi kangge netepi hajatipun menika maringi doa dumateng almarhumah putra estri ingkang wekdal kapundhutipun menika tasih dalam kandutan menika carwae tangan nembe kawantosa dinten kirang langkungipun kelanten saking boten kirang anggenipun Pak Yadi Musadani lewat medis ananging kelanten panci wonten kelainan menapa dene kaitanipun kalian medis menika kendala mila saking menika akhirnya dengan berat hati menika diputusaken saking medis menika kedah punikhlasaken ora tangan menika kirang langkung kawan sasi wonten dereng secara hitungan kandutane. Kandungan 6 bulan setengah sudah 6 bulan itu usia dunia 10 menit. Yang menika mila saking menika dalu menika secara tangan menika kawantosa dintenipun panjenengan sedaya kasuwun kangge pangrongaipun kaitanipun kaliyan menika kita kengetan bilih ndongaaken roh ingkang tesih suci menika ya cara istilah umume ya wis ora butuh didongaaken wong wis jelas slamet. Ananging tetap didongaaken dening para ulama menika supados doa itu sendiri nanti kembali kepada orang tua. Orang tua si jabang bayi yang didoakan. Kalau semanten dinten Rebo malam Rebo kala wingi dalu kula wonten kaosan saking sijining kitab menika hadisipun Kanjeng Rasul para singkat mawon tapi sing kaitanipun kalian menika mangke kaitanipun wonten teng pertengahan hadis karena hadisipun panjang. Kharaja medal ngalaina ing atase kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suwijining dina. Suatu hari Kanjeng Nabi niku medal tenggene sahabat sing sawet kempal-kempal teng ajeng masjid. Jadi sahabat ya sering pada kumpul kaya kula jenengan sami niki niru sahabat kang pas lagi ora pada ngapa-ngapa niku jagongan bareng-bareng. Kadang barengi Kanjeng Nabi dong boten kadang napa sahabat wis do kumpul nembe Kanjeng Nabi rawuh. Iki Kanjeng Nabi medal saking dalem sahabat mun sami kumpul. Wa nahnu fi Masjidil Madinah, kita berada di Masjid Madinah. Faqala tumuli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ra'aitul barihah ngajaban.
kemarin aku baru melihat satu keajaiban. Kanjeng Nabi diparingi pandangan-pandangan, diberitahu oleh Allah satu keajaiban-keajaiban. Di antaranya ra'aitu rajulan min ummati ja'ahu malakul maut liyaqbidu ruhahu fa ja'ahu birruhu biwalidayhi faraddahu anhu. Ada seorang lelaki dari umatku didatangi oleh malaikat maut untuk menjabut ruhnya. Dalam keadaan semacam itu faja'ahu birruhu biwalidayhi. Dia didatangi oleh kebaikannya kepada orang tua. Pahalanya berbuat baik kepada orang tua itu menjelma menjadi sesuatu yang mendatangi orang itu ketika sakaratul maut. Dan ini gambaran untuk umatnya Kanjeng Nabi semuanya bahwa ada satu keutamaan berbuat baik kepada orang tua. Nanti pahalanya akan mendatangi orang tersebut ketika didatangi oleh malaikat maut, ketika akan dicabut nyawanya. Faraddahu nganhu. Tumuli napa dalam mriki maknane niku ditolak, ditolak maksudnya di napa sing arep njabut ruweh niku mboten siyos. Artinya sing kudune wis dipesti hari itu dicabut karena ada pahala dari berbuat baik kepada orang tua diundur, akhirnya malaikat maut mboten siyos dengan barokah kebaikan kepada orang tua. Mbekta ini maring wong tua. Wah, itu Kanjeng Nabi merisani ngoten niku. Para aitu rajulan min ummati. Terus saya melihat lagi seseorang dari salah satu umat saya. Qad sulita alaihi adabul qabri faja'ahu wudu'ahu fastanqadahu minhu. Dia sedang dikepung dalam siksa kubur. Berarti berbagai macam siksa karena di sini maknanya dikepung. Maka faja'ahu wudu'uhu, dia didatangi oleh wuduknya. Pahalanya ketika dia berwudu, maka wudu itu harus disempurnakan. Wudu itu harus ampun disepelekaken. Ketika kita berwudu harus bersungguh-sungguh. Karena itu nanti juga akan membedakan ketika nilai wudu itu ketika nanti di alam kubur. Digambarkan di sini ketika dia dikepung oleh siksa. Mungkin di situ sing siksa kubur niku ya ana kelabang, ya ana ulane, ana badhe gemine, ana macam-macam ngoten niku. Dan wudu mendatanginya. Pahala dari dia berwudu maksudnya. Fastanqadahu minhu. Dia berusaha, pahala dari wudu ini berusaha untuk menyelamatkan dia dari siksaan itu. Maka di sini butuh diangan-angan ketika berusaha menyelamatkan dari berbagai macam siksa di situ kan berarti butuh kekuatan. Dan itu tergantung kepada kesungguhan kita dalam berwudu. Maksudnya nilai kadar kualitas wudu kita. Wudu niku goprak-goprak asal teles ngoten niku ya ora bisa ngilangi siksa kubure. Dan siksa kubur itu begitu hebat. Tapi ketika wudu itu secara dohir kita membersihkan dohir kita secara aturan fikih kita kudu ngerti ilmune wudu, mula kudu ngaji. Terus juga secara batiniah kita juga wudu. Anggota-anggota yang kita wudoni itu semua anggota yang berpotensi ono dosane kabeh. Maka kudu wudu batin untuk membersihkan dari dosa-dosa anggota wudu yang kita wudoni. Kita mulai masuk kemu itu berarti dosanya mulut. Nesep banyu irung itu berarti dosanya umur, karena umur itu kaitannya nafas itu lewat hidung kita. Berarti kita pas lagi ngrasiki irung atau lagi pas nesep banyu irung nang nalikane wudu itu kaitannya karo umur berarti isine kuwi ana sing dosa ana sing apik. Maka di situ mintakan ampun umur yang sudah terisi dengan dosa. Ya. Terus lagi wajah, di situ ada mata dan sebagainya. Terus lagi tangan juga ada dosanya, ada pahalanya. Terus lagi sirah, isine pikiran ono sing apik, ono sing elek. Rasiki juga pikiran elek ketika kita wudu pas musab sirah. Terus kuping, pendengaran otomatis. Ada pendengaran kita mendengarkan suara yang tidak baik yang ora diridhoni nang Gusti Allah, jalukno ngapura nalika masuk kuping. Kaki juga banyak dosa, banyak juga pahala. Itu semua wudu batin. Itu nanti menjadi kaitannya karo kualitas kita dalam berwudu.
Nah, itu nanti wudu akan menjelma sesuai dengan kualitasnya masing-masing, akan menyelamatkan orang berusaha menyelamatkan orang nalika dikepung oleh siksa kubur. Itu sing diperisani nang Kanjeng Nabi. Wa ra'aitu rajulan min ummati istauhasyathu syayatin faja'ahu dzikrullah fa khallasahu min bainihim. Aku melihat seorang dari umatku sedang digelisahkan oleh setan. Ya, jadi nek Kanjeng Nabi prisa maring setan niku ya kaya awake dhewe turu maring wong biasa. Nggih, dohir nek mungguing Kanjeng Nabi. Jadi setan lagi ngutik-utik atine kula jenengan sami Kanjeng Nabi ya prisa. Ngoten nggih. Jadi lagi ngeret-eret atine ya mulai yuwas wisu fi sudurin nas. Lagi ngridu nang dadane berarti nang atine menungso. Itu Kanjeng Nabi paringi prisa. Terus faja'ahu dzikrullah. Ya, boleh zikir maring Gusti Allah nekani wong niki wau sing lagi digoda nang iblis, nang setan. Fastangqadahu fa khallasahu min bainihim. Ya, jadi setan itu sayatin itu di sini berarti kan akeh jamak, nggih. Berarti setan ora kudu siji sing goda wong siji. Wong siji niku ora kudu digoda setan siji, pirang-pirang. Ngoten nggih. Dadi dadane niku dikruyuk dikerubut nang setan. Ketika dikerubut nang setan kuwi mau nek dheweke duwe zikir, duwe pahalane zikir, itu zikire nekani maring wong niku wau, terus fa khallasahu min bainihim. Dia menyelamatkan dari kepunganing setan sing ngridu. Kula kon do zikir maring Gusti Allah. Wa ra'aitu rajulan min ummati qas istauhasyathu malaikatul ngada. Saya melihat lagi sesuatu pandangan ada umatku, salah satu dari umatku qad istauhasyathu malaikatul ngada. Sedang dikepung oleh malaikat siksa. Diperintah Gusti Allah penyiksa. Faja'athu sholatuhu fastangqadathu min baini aidihim. Terus datanglah pahala dari dia sholat. Fastangqadathu min baini aidihim. Terus dia diselamatkan dari siksaane malaikat sing didhawuhi nang Gusti Allah untuk menyiksa dirinya. Wa ra'aitu rajulan min ummati yalhasu nafsan. Kullama warada haudon muninga minhu. Nah, ini yang kaitannya kali sing dalu menika. Terus saya melihat lagi Kanjeng Nabi. Saya melihat lagi seseorang laki-laki dari umatku yalhasu ngatsan. Yalhasu itu melet-melet, ngatsan krono banget ngelake nang dino kiamat. Ya. Jadi kehausan di hari kiamat sing banget nemene niku saking nemene kuli ngelak niku nganti melet-melet. Kullama waroda haudon muninga minhu. Terus dalam pandangan itu nang Kanjeng Nabi diperisani dia mencari golet banyu. Akhirnya tekan maring suatu telaga. Orang laki-laki yang sudah ngelak saking ngelake nganti melet-melet niku nganti tekan maring suatu telaga sing isine banyu otomatis. Di situ dia bermaksud untuk minum dari telaga itu, tapi muning aminhu, dia dicegah ndak boleh. Ya, padahal posisi wis banget ngelake nganti melet-melet. Faja'athu sobiyan lahu fasaqahu wa arwahu. Terus dia didatangi oleh seorang anak kecil, ya, yang itu adalah anaknya, fasaqahu wa arwahu. Dia memberikan minum dan memberikan kesegaran kepada orang itu. Apa yang dimaksud? Yaitu anak kecil yang diambil oleh Allah dalam keadaan masih belum balik. Yang diantara yang diperisani oleh Kanjeng Nabi, coro ditareni ya ora ono sing gelem, sebab itu ujian yang luar biasa berat, kelangan putra sing jadi garap-arep, tapi dalam satu sisi adalah satu kanugrahan peparing saking Gusti Allah. Itulah yang akan menolong kita orang tua sing wis kagungan napa putra sing dipundhut dening Gusti Allah dalam keadaan masih kecil, niku kudu disyukuri bahwa itu adalah anugerah saking ngarsane Allah yang nanti di akhirat akan menolong. Maka tidaklah ora ino menawi tetap dipundongaaken. Nah, walaupun anak yang seperti itu tidak lagi butuh kepada doa kita, tapi tetap didoakan, dan itu atas saran para ulama, itu nanti doa itu sendiri akan menuju kepada yang mendoakan dan orang tua yang punya anak yang doakan itu. Secara aslinya wong anu wis suci urung dosa dan sebagainya niku mboten butuh donga. Ngaten nggih. Dan mekaten hadis masih panjang tapi sing kaitane karo dalu menika mudah-mudahan menjadi satu kepeling bagi kula lan panjenengan. Monggo sarang-sarang kita mau sholawatipun Kanjeng Sunan Ampel sing sampun kita tampi jazahipun. Mugi-mugi barokah dumateng ingkang kagungan hajat panjenenganipun.
Yati lan khususipun putra estri ingkang kapundhut dening ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi dados satu keberkahan tersendiri kagem keluarginipun yang sepuh kali menika. Allahumma amin. Tambah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Minangka malih saking Bapak Yati mboten namung-namung ngaturaken agunging panuwun sedaya kiranya ngapunten semanten ugi kawula mewakili juga dari semua jamaah majelis sholawat ingkang saged rawuh ingkang boten saged rawuh nyuwun ngapunten dumateng Bapak Yati menawi anggenipun menapa laksanane menapa pamundhut panjenengan sedaya kathah kekirangan. Mekaten monggo sareng-sareng niki padangan mawon nggih. Padangan bae lajeng padangan nang untuk setitik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat pagi, selamat sore. Selamat berjumpa kembali masih di channel Guru Jaya, channel Derek Dawu. Ini habis acara rutinan sholawat di tempatnya Bapak Yati Kemiri RT 02 RW 4 Sumpit Banyumas. Ya, ada yang lebih sepuh ya. Bahan ya. Di rumahnya ya. Oh, banyak nih.